Halo kanca-kanca, kenalno jenengku Christian Gafdas Giarto saka kelas 11 IPA 5. Ing kene aku bakal presentasikake babagan aksara Jawa. Aksara Jawa yaiku salah siji aksara turunan saka aksara Brahmi. Aksara Jawa uga kalebu tulisan kanthi sistem abugida, yaiku tulisan aksara Jawa ditulis saka kiri menyang kanan. Asal usule dhewe yaiku nalika samono Aji Saka arep tindak menyang negara Medang Kamulan. Kadherekake abdine papat kang aran Duga, Prayoga, Dora lan Semabada. Sadurunge nerusake laku, Aji Saka nitipake keris pusaka marang abdine kang aran Sembada. Diutus nganteni ing Pulo Majeti. Aji Saka wenehi wanti-wanti yen sapa wae ora dikeparingake mundhut pusaka iki kejaba Aji Saka dhewe. Sawise Aji Saka dadi ratu ing Medang Kamulan, Aji Saka ngutus Dora supaya mundhut keris pusaka kang dititipake marang Sembada. Sarehne Sembada ngugemi piwelinge Aji Saka. Mulane keris ora diparingake marang Dora. Ing kono kedaden padudan pasulayan antarane Dora lan Sembada. Amarga padha sektine, abdi loro padha mati sampyuh kena keris pusakane Aji Saka. Nalika Aji Saka sumurep kedadian niku, minangka pangeling-eling, Aji Saka angripta aksara Jawa legena kang akehe 20. Makna saka aksara Jawa iku yaiku Hanacaraka, tegese ana caraka utawa utusan. Datasawala, tegese padha suwala utawa padha pasulayan. Padha jayanya, tegese padha digdayane utawa padha sektine. Magabatanga, tegese wasana padha dadi batang utawa bangke. Jenis-jenise aksara Jawa kang kasiji yaiku aksara utama. Keloro, pasangan. Pasangan yaiku aksara Jawa kang ditulis kanggo ngganteni aksara Jawa kang ing ngarepe ana aksara mati saliyane R, H, lan eng ing sajroné ukara. Kang katelu yaiku sandangan. Ana telung jenis sandangan yaiku sandangan swara digunakake kanggo bentuk wanda karo vokal saliyane A. Sandangan wenjana. Sandangan kanggo bentuk ucapan ya, ra lan re kang disebutna bareng karo huruf utama. Kang katelu yaiku sandangan panyigek wanda. Sandangan kang dienggo nutup wanda karo aksara mati. Kepapat, aksara swara. Aksara Jawa kang dienggo nulis aksara vokal saka tembung serapan basa asing. Kang kelima, aksara ganten. Keenem, aksara murda. Kepitu, aksara rekan, yaiku aksara kanggo nulis konsonan ing tembung asing kang isih nggunakake aksara asline. Kang kepitu, aksara wilangan. Kang terakhir yaiku tandha waca. Sekian saka kula, matur nuwun.